ada waktu mama juga. Panganan lho. Salakan, Bu. Segone kae panganan. Iki malah gak sanget. Hah? Apa yo anget? Oh. Assalamualaikum, piye kabar? Nyapa to enak wae, Bu. Dipangan segone. Sampai magang. Mbak. Oh, aku sibuk. Soalnya. Sampean enggak, Mas? Mbak, kene magang sik sarapan. Enak sekolah lho. Aku mau jenggo nasi, tapi nasi kok. Enggak apa-apa, Eka ada yang sambil. Ya sarapan. Oke lho. Rewang, guys. Aku lagi rewang. Sing kok jajane sing siji iso? Iya. Mbak Nini sarapan sik kan lho. Lagi sarapan. Tina, awas ya ndo lek mundur enek enek HP nggih kono nduk. Hah? Ono ana jajane urung komplek. Oh, halah. Oke, nya. Iya, Kok saya nek susulan jajan neh lho iki. Iki gak ana plastik neh kok nggih beberan nggih kono, enggak cukup lho. Ini sampah kok. Iki toipo. Toipo iki. Iki ya buat toipo iki dong. Ayo kita bukaan. Oke, oke, oke. Mbak Sri, guys. Mbak Sri lewari soalnya. Celak celuk iya ya. Akal ya. Ya, Mbak Yusri ya apel kebanget kok eh. Awas, HP ku loh.
Agongnya kesel. Sampai bagian ini mbak tak pindahin kok kena bokong ini. Aduh. Ini pas-pas ini. Tenang. Mbak, kok kasore nek kene to? Teman, kasore nek kene ayo. Aku pamit karo kok. Sepurane iki. Sepurane iso tak kopi aku. Aku cek niki wis arep. Aku wingi kasih sarep WA sampean. Wis kesusu-susu wis ora iso. Dijak lunga nang Satin. Ya mari kok. Yo kale Mbak. Tekae jalan titik kene, no. Mbak ya anak sing di kelas kok dibeber kene lho dijajar kene. Enggak apa? Iya dijajar kene ae. Mbak sing ngurung komplit dititani yo. Ayo, kita dipanaskan kene, panen rewang guys. Rewang anur dhewe gawe. Anur dhewe gawe, Mbak. Anur dhewe gawe. Oke, tamunya sudah mulai datang ya, guys. Jangan sampai ya. Pasti. Oh, sekarang aku santai. Oh, bapaknya Taiwan. Eh, si Jabuda. Bisa naik Taiwan sih. Kira. Oh, ya wes. Aku pala sirit. Saya tinggung bangin arah. Dengar-dengar.
Kencung blenger kabeh. Iya tante. Yang